Mangga Kak DJ kali bakso. Senada campur sarine wonten kamu. Rapi dah. Wujud tali sak kotange saikine lak kok ilang sak slerane lomo menyang ngendi tanpa pamit ra ngabani apa lali kowe karo aku iki rakyat regane nemewu wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok layu opo kurang larang kesane konmu ilang ning ngendi aku goleki kali kota Ning lemari Mas. wis tak tumpake lho ya.
alang limati Cinta kesana lintang kelompok hatimu lam-laman siro wong ayu ayo pade terasa kumat netra aritroso rakroso rasane driyo nalikane roe ngendalo atiku lam-laman sira wong ayu mati-mati ora bakal lali lakae asinange mlaku ayo yo senada yo aduh dadi ati selawase pripun Pak Bu alah mboten sarepot-repot anu alah mboten penak alah Pak Bu alah ning ngaten iki kula mboten penak lho alah ning ngaten iki kula mboten penak bablas kubuk asmara Mas nggih ngoten iki kula mboten penak lho
Bubuk kae nyimpan wating awet miyen tumeka saiki pripun oke kae kabak crita wayang wangi nganti gagarino Mbak Tuti, Mbak Fitri, sini, ayo sini. Ayo sini dulu, sini Mbak dulu. Tuti ada yang kangen ini dari DKC. Ayo Mereka salim. Juga Mbak Fitri. lali ayo janjine jare karo Mbak Tuti jare. sini. Oh, berarti Ah. bablas lali janjine. Catatan sajroning ati Tatang tutur saya merati Iya. Mbak Tuti, lali janjine Mas. Yo. Salim rumiyin monggo. Kowe jajan sate asu. Tak SMP yen ka telepon malah mbok pateni. Ayo Bapak. Yen kepodo pipimu medina jiwel lali janjine kandhane alesane Bablasken apa niki Pak? hae lho iki. Hae sur lho iki, hae lho. Monggo. Bablas ke ninggal katresnan. Tinggal katresnan nggih. Janjane kowe ne gelagatmu saja nyupiani hatiku Saya
bablas rondo. rondo kempling. Oke, siap, monggo. Ojo lali campur sarine wong digawe cerah foto cijantung AJS audio Endak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang anggur kula puron ngancani monggo kebetulan aku ora njaluk opak njaluk ongkos wae karo pake topel wong lakan golek momongan niki blonjo napa mbok yo badhe pindahan Ampun kula mas sampean, ampun kuciwa kula rondo anyarang lagi rong dina ya. awan-awan lunga blonjo ning pasar panging prawan rondo kanggoku ya padha wae caping gunung diseragenke Mas Senada lagi. ser Monggo ibu iku joget monggo lho. monggo Jaman marjowan anjora kelengan anak lanang biyen tak obati dene saiki ana nanti
Lah mandek musiknya ya Mas. Ayo dilebokke. Syukur bisa nyaman gunung desa Dibalik saka kono. Dibalik saka kono. Pripun? Pak, babasnya nama kalian. Penting seragen nggih. Bablas kenapa? Mangga. Manut. Bablaske napa? Iki babasnya apa Pak? Manut. Ya sapa wae. Sing penting seragenan. Oh, perahu layar. Perahu layar. Oh, bablas ke perahu layar. Heeh. Muga-muga gak udan meneh ya Mas. Yo. Allah, mboten sarep Pak. Pak. Meneh mboten. Iki ongkose. Yo. Lah, Duh, ra sida ta Jago ya. kok kayak Nah, aku gini, ngenteni Pak. Lah nggih, engko malah katut nggo nyawer iku. Monggo. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja matur suwun. dene ora ilang Perahu layar. jroning pondok lara lapa monggo Pakde nyekar Senada lagi. Asik.
jajan. Nggih, matur suwun. Pripun iki?